gara-gari kakene Semar nganggo curiga kuwi gara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar jlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lah sapa kuwi? Lho ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wis. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok gara-gara nganggo pusaka nganti Semar drungom ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuwing dak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ha ding den yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Iki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goroh karo sapa-sapa. Aku ki Brahmana. Muni wae kowe. Ora goroh karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ngono to. Durna gawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagara-gara nganti tiba saka lungan upa kursi mau ya, truk. Anu, truk. Truk. Ora muni ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir aja klawan aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergane patimu. Ha, dadi wisan ya. Ayo minggir ayo. Ayo minggir. Namung sak sudung kula kemawon. Iki krawuhan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena. Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Den. Kakek Semar tak tumpa tiba sepadha-padha. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar. Mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba sepadha-padha, mungko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik, jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Mongko kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dening kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ra ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Ah, nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatotkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Dan sami naing-naing kawi dadan niring sami kolo. Aku ngaturake budya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi, dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih, kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbolo, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng, Ndara.
tan sapi naring-naring gawi dadan niring sambi kolo siwo siwo noyon toko aku ngatur aki putias tawaku wai katur siwo Semar engge kulo tampi dawah sami-sami doro sami dipun prayoga akan angin sami lenggah wonten ing pendhapi paduku ning Karang Kadempel Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa, tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih ten. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula ten. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula Ya Nala Gareng tibus padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa, tibus padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nuni nggih. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi, Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Iya pono kawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana pono kawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo Gong tak tampa. Yo Bagong tak tampa. Yo Ponokawan Bagong tak tampa. Iya yo Ponokawan Bagong tak tampa. Pengestu sampean sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono e kok. Dikeki ora. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala Ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakene Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakene Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakene Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanone Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa, Kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangelake jonggo nelingke karna mastuti sabda tama pengendikaning kakekne Badranaya. Yo, Kakang Siwa Semar. Moro tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar moro kage paring dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Hendra ingkang Puswitorum kasiring samirana mri sekarang
gadung ngas gandanyo mawe laras renaling drio pung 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 sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhake kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhake kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lae ngatasi namung sak kula dadi lantaran tumedhake kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndek banci ladan sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garkaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu
mergo miturut Antaséna kakang garwa kakang Turjo adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi yen kakekne Semar Dangu kelawan penemune Antaséna aku matuk aku rujuk tegesipun pripun aku saguh njaga katentremaning karang kadempel aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedake kinaryo lantaran tu medhaing kanugrahan matur nuwun ning prasaja mawon lho den iki mboten enten napa-napane ora apa-apa kek lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar matur nuwun Ndara Garuk kaca pripun yo ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antaséna ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi taotate nampa pangudane Siwa Badranaya mulo besok kapan nggonku bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel matur sembah nuwun Ndara Antarja aku semono uga ora bakal wegah wo aku bakal melu karo adiku Antaséna karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan matur nuwun Lara Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka semono uga aku bakal melu marang kakang Mas Antaséna Siwa Semar matur nuwun Nala Garing kowe piye putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo Ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu kowe minangka dadi anakku kowe piye nek kira-kira bapakmu iki ana ing sing ngiri godho ngene bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan kowe piye duwe penemu awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondane utawa sing gawe tentreming karang kadempel iki Ndara Antaséna, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku iki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku nek kira-kira aku dibutuhke aku siap Pak syukur-syukur lah kaya ngono kuwi iso njunjung derajate wong tuwa Bagong piye aku anane mung sendika Pak waton wis mateng wah jan Bagong ya maksudnya piye ta Truk lha kowe iki mau ngrungokke ora lho lha kowe iki melu kuwi ngopo lha ya go genep-genep e Bapak ki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung main dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning karang kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njogo karo termaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentraman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis kedibat dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok. Ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sik tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke kena kon ora omong. Ya wis ya wis. Petruk ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih Ndara. Ana menapa piye kae? Enten malih sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere
pancen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdane dewa tumedhak ing kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten karang kadempel niku badhe katondo tumedhak ing kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, orang ngerti tata krama anggepe apa, luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kaya anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilu karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewu kaya, lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik-becik Parandene Tandati Taliasing Kala Bendu Malah Bangkit Mangkinan Dotro Rupi tukang ribeti Om Om Dintrim Madyaning Padukuhan Karang Kadempel Nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngobah sami rara datan mampah tombak ing samudra Tambra kanggeng Tawito denceng dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala garing iki rak begawan durna to apa ora cetha apa Pak kacamataku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih begawan durna Pak mburi kae Patih Sengkune kerawan priyagung monggo penjake ora ganter-ganter titike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya to. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkune, Gong. Heh. Penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, wis ketekan iki. Wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus aja mung nek krungu piyaine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane penemban wilujeng rawuhipun gandak bleguduk suaru gembal Sumarante Sumarante hawela hawela iya Semar selamat tek aku ning sambikala aku ngaturake basaku kantor marang kowe ya Semar nggih kula tampi
dipun sekecaken Mremban. Oh iya wis ora kang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regina Pati Sengkuni katuran Karaharjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton milo sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti uran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura, aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham lho. Ku nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Woh. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancep kowe apa? Radio cilik. Woh. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mung ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manuta kowe gelem yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti kowe iki saya pucet kile mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina ping 2 ta mergo sarwa kekurangan aku wis paham aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten apa-apa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedake kanugrahan. Monggo ingkang dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora ile kejaba mung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Nah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok aku njaluk wenehna karo aku wayu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine dene ing sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora. Oh nuwun sewu lho Semar
aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung dutaka ora mung dutaka ngkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sartaka ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning ngendi, sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna gunakake cara-cara sing kasar, durna gunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau Pak Boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kaya ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora, Go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane saya tak takon, Semar ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titis sing sanggiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane geten, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku atuh. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak benen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kosek do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora sato ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga. Lunga arep ndi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran, Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa nek pancen kula wis diparingi sasmita iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke tur nuwun sewu lho penemban wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa ngoten lha niki wahyu mongko akeh para nimpuna para sujana sarjaning budi akeh para pinter akeh para kaki-kaki akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin direwangi tapa brata direwangi topo apa to sebabe disebut topo niku ngrasake wong sak tata apa-apa tegese ngrasake wong-wong ora duwe ngrasake kaya dene wong sing kekurangan ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan wong popo ngoten lha wigatine napa reresik reresik jiwa lan ragane sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni sranane kudu masuh lair lan batine kanthi sarana priatin mboten kok priatin to apa broto niku jaluk karo sing mbau reksa sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku antes angka loro wong kedunungan wahyu niku
Nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten. Nek sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik, penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedulungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Monggo racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa, Mbak? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku, nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya. Iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawutan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan. Menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras, kula mang dumake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso, moh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mau. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit, ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun.
nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalan aku suker taning bau no iblis lanak. Lagu tadi gue malah mecang karo aku mulang karo aku ke barat gue. Pintron joro langit gue ramana karo begawan Turno. Turno iku undang pedito monyor monyor. Piro sesmaku. Iki podo suwito marang pertapan Sokolimo. Lagu tadi gue main geti babi tulukur main bono kawan. Gue iki main batur kok mecang mulang karo begawan Turno. Oh Semar Semar pintro gue gak ora dadi batur. Pintro gue gak ora dadi bono kawan. Lagu malah ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur Drewiri kaya grojokan ucapmu. Apa rumah sabu pinter Semar di bari Begawan Turno. Nuduh ke apa ora? Ora nuduh ke Wahyu aja takon dosol. Sungsang bawono balik karang kadembel kare adil. Gong, gong. Gong. Karang apa le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, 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 wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Api to, Tru? Api jenggul mung mlocot ki ora. Nuwun sewu nemban. Nuwun amit pasang Kalimantan Be tinebene landuni dumawaing tawang tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa tiyang bakok wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek nduwe cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman Dok nalika kowe ngrekoso nggendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran apa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap ketip kuwi sing kira kuwi mbok diganti matane matamu iki ora nek ora aku arep sapa rumasane ha mikir donya iki ora langgeng mbah donya iki ora selawase langgeng sing sugih kalau mangsa dadi kere oke sing kere kalau mangsa dadi sugih oke sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodoh ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wela pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambe wong piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti?
Kowe mau piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek mro Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek kok ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna, apamu sing tak deni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kala mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo iki, sampean wong neter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi Wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi panon enter kadhe dayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu jaba yo tante karo wa semat jasmu mojar karo kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to? Ya ditandangi modar apa? Si. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti telung kedheping netra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumangsamu ora ngembet katon temane wong sak karang kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang ngomongno ama, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, karang kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang iki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae kene. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemeng kang ya ngleh. Wis saiki piye carane koyone piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amo aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Wih, iya Ndara Antarsena, Ndara Gatot Kaca, Ndara Antarja. Langgo tuh supaya Ndara pendoya ini do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tuhan tindak perintah sih. Ya aku sih aku. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong kamu nih? Kawan Durna, neng pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Pun sampean kan tidak mereka. Yo, ya sanggup tak rono, nggih.
Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Jali lho. Yo. Awi do mriki. Yo, ya aku tak mrunut tak sowan bapakmu. Nangis bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gini kowe suwani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Mosok bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tok. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyoke bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kae. Lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Beres ta, Truk. Caitan. Oh ya edan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki lak putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putra Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan. Ya, Men. Nek Eyang Durna mat loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri arione sapa? Apa? Sekiniri arione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kudu tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju wae mundur. Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacet. Aku ya temandang ya wani, eh. Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kurawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Thank you.
kahanggro sesumbar Lindupumi. Lindupumi kunceng kumaludhuk kundur ketuk. Lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ora nrimake rasane ngatiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar arep ora trima ayo metu Jawa. Kurawa saguh ngranjap anak-anake Semar. Ya, Tru. Tru. Heeh. Mengkon muni kok angel to kok? Iya, iya, aku wedi dosa ya, tak sanggane. Iya, iya. Rasa kuwatir to. Iya, iya. Mula nek ndi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Neng ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang tantangan kali kula. Sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek bakon niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada kowe bagong edanan mbelani bapakne Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Oh alah re kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, iya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong ge. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean nyiup saka Dirgantara nyamber wanengan. Iya, istak kidawu Bagong. Ah ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarjo nanti ki Antarjo. Lho kok sok ajur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo. Piye Bagong? Sampeyan nopo di? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan lho. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, ora usah kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap wis ah arep gleleng iki aku terus. Yo, wis kono mangkat to. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduh akeh menawa bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran ngendikane pun anak Prabu Duryudana
Semar dadi lantaran tu medhake kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngetokke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake tempu didununge kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampean mawon Kakang Remban Dulu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawi ogelari rawang wang ong adalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatas mung gedibal 27 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, dalah ora wawo-wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kuwara Sata Kurawa. Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani nganggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosego kuwi. Loh, bura-buraban suaramu Kartomarmo. Ya ndek Kartomarmo. Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandane Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Hm? Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dungane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ana sing ngampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kok celuk.
apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora nduwe kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsu Bagong ora duwe kekuatan, ora ana kekuatane, kabeh iki nang astane sing gawe urip. Dudu menungso sing gawe sekti. Barang kuwi kudu nang sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Tomarwo pecah sirahmu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Karto Marmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-mateng nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko-mriko. Tahu nek ki nggo jago ya malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Lho, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok gara-gara nganggo pusaka nganti Semar drungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuwing dak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ndeng dan yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagara-gari nganti tiba saka anu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk. Ora muni, ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klawu aku sing bakal nglegandhang para soto Kurawa iki mergane patimu. Ha, dadi wisane. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir. Thank you.
Jebol dadamu Yontoseno. Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya aban menika kewajiban kula ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku monggo kula ladosi siwat mati. Kantong bolong Doro Durma Gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca albal-balan yo mungsu sampeyan kula onto cino endi Doro Antasena kesel Gatotkaca Doro Gatotkaca mabur liyane turai meng aku lha sida aku ora sida piye wis arep perang ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Saninga utatan yo ngutatan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal.
Bing piro? Manut. Bing telu. Bing telu. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah harman. Modal terus saya mati ora kok modal golek modal ki olah. Genep ping telu, genep ping telu gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Ana ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Yo. Dadi. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah jejegan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Okay. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae celuk. Oh iya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Hahaha. Ala bobo. Nah, ayo kene, Cik, lodo buyel. Yo kene sesak-sesak ndak lanteke wektu. Oke, nyo. Cilahmu ndi cilahmu lagi. Tak pas nih, ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wulo kok kon cengel diantem. Lucut e. Lho. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso iso ngantem kok. Iya, iya kene. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora. Cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayu nala cayu. Padha ke kalah kalo kowe. Eh, wis. Matane. Lek, lek dengkulmu kowe. Acem petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah, Dur. Kalah, Man. Pun boten monggo pulia, Man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju, Kurawa Jagaya bocah cilik. Maju nek perlu aja mboko siji nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa krocok gaman wae li krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa Petruk karo Bagonge duncali tumbak duncali para wae. Thank you.
kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sah ngene. Etre. Mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supe tajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku truk. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mungkin ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini sah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi, sah bagus. Sekolahe kelas pira pun ge pun aduh kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip gone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan kok larane kaya ngene kok. Tengga aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Lha kaya tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki ra wani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kepirangan. Muni wani ning kalah. Mirang-mirang e. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe ngono Antasena jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula ra wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula ra wani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula ora wani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake.
antar jawa niku agi telu niku kula nang caedan antar cena Gatut Kaca antar jerawani kira-kira wani marus apa wonten sing setri lho beda nggih perang paling benak nih ya padha wae karena Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane endi nggih mboten ketang kalon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana Dodo nendi lho. Ngaso lho. Niki sing maju ali Petruk, ali Bagong, ali Garing. Muga dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene we bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Dodo Sosro ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ali Petruk. Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda. Banting ting. Jotos tos. Ciwet banting jotos pingkal. Tang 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 entak untuk kuda. Namun nek ana melu joget ya terus oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana ala dene lek gagah mundur ah ra nganggo trik kowe Gus opo mriki den opo Dursasana maju Petruk kalah ha terus aku kon maju aku kesel iku Ancen mawon sampean rasa temandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus
kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora loro, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Ndak salah tekan ngene, metu nganti butuh cangkem. Ha ha ha. Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombok iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Nen, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono iso aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem durusana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan, metuk ke dusosono yo gong. Nawis ngono, kowe dadi wong menangan. Saka tak mlebu ning awakmu. Mbah, selak modar. Lek ngamper tambegan wis kesuwen. Ya wis kayak ngamper tambegan. Kan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinumaya winayo ing asepi. Gong. Mleko. Lho, sampean nang ngendi? Aku ning awakmu. Wah lah. Dan kok ora mbrenjel? Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho, ora. Engko njur mangani rempela barang. Modar aku ora, aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo suramana ta jamana ta impe. Kulo nek digawak-awak ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe dursa sang. Apa tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Mas. Mbok kula diangslupi. Lho kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles wae bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Awang Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng? Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Es. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut Endara. Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk, Truk. Sing iso pamer iki menging kowe tok wer duwer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ha. Mudi karo ra kowe. Wah, gleleng. Wah, aduh ngendi-endi ketok iki. Ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, oh, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar-babar. Ayo, amuk sira menoto.
Dan kepanjingan apa ini? Ayo, Matno Sastra Cendra Maji Dewi Jen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar orang loro babar blas melo wadak. Hit Jan, ayo malso. Piye? Malso. Kon malas aku? Malso. Tak malas pisan aku rasa-sa dadak ngantem orang nendang orang gajul orang nempilek. Lu harus malas ngopo? Waspada no dursasana Bagong kis kanggunan ngelmu seprapat jagat mustaman. Wis tau bro, Bagong iso mendelep ning jeron bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase to. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Hah? Ndase dindelepke ora? Apa main kontingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan delepke sisa wae lecet. Lho, ngapa etruk kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iya lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Toke le prigel Dursasana diajar. Weh! Eh, kok apik ngono kae? Metu kok ning dhuwur. Lah kene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Tumansak. Awe kulino pamer kok. Wong iki nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora sasok dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndara-ndara iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Heeh. Heh. Iya. Nek ndi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek, kok. Modar. Ah, ponakawan ora minggat. Tunda maeh modar. Thank you.
no panalingan loro majaring ratri linenggak cangkani lo kapisanan ong linenggak cangkani lo kapisanan ong. Ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para sata Kurawa? Ora. Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badrana ya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi Banten, ora kepengin tekaning pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo sewijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenteman karang kadempel. Jiwa kasatrianku lak junjung dhuwur. Aku yen muni iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, paten ana, nyo. Aku rapopo lahir batin ikhlas aku urip ora li tuku ora li njaluk ora li utang ning sak derma urip paring karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik aku rapopo malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna wis kek tamakno gage ning pomo dipomo eling dieling nek nganti aku mati monggo iku kek sing padha mrisani kawula sakarang kadempel do weruh kabeh ponokawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak iki ngerti anake dipuloso karo wong mesti ora trimo mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap monggo aku tok bebeda aku tok pateni bapak mesti muntap bapak muntap nesu golek sampeyan wis ora percaya karo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna kabeh ngelmune balekke kowe werku dara karo Durna mungsuh nyo paten ana aku paten ana sisan. Wes gawe wes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk Konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel. Ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel. Kocap kacarito nalika semanten andadosaken dukane ngrisang Bratasena sigra majeng yen lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur wah caedan
ana apa perkara kepengin jaluk pustaka James Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngias karo wong gerak Antasena kowe iki anake Werkudara teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, melek o matamu. Pusaka James Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngias karo wong gerak, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teko landhep dengkul paningaling siadi Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka James Myang Jimat Klimasada Janaka kula wonten paring adhawu endhakna kamurkaning kadang munjo dipati matur marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Opang gebe sing iso dugange mung kowe. Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak. Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Uwit, ora ya kowe klumahke. Jelambro. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Koko Prabu Punto. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka James Klimasada dhateng negara Kadempel. Kula kulaturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng ingkang putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbirani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku iki iso manut rasane dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir oh, Janaka tak tendangane. Ayo, ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wol ngamleng pas moto e. Antasena dalem, Lek.
awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sodo marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Lih karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Wor-worahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wor pantri ing turang Gusti tetuka wonten timbalan wo Raharjo sowanmu pangestripun wa Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh wo totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharjo saksuanmu iya pengestunipun sinuun Dorowati Wilujeng ini ngopo Gatotkaca wale-wale meropo nganti datang pun kawan Petruk kinarjo saksi tomo badiatur kula ingin kulunjo agen resanipun Kanjeng Wing Dorowati bab sing kepiye Karang Kadempel ke Taman Melaing Jawoto lho Karang Kadempel ke Taman Melaing Jawoto kasinggian mekaten apa sing dumadi kata sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloyo wo dhawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tuluso hanya koro ring-ring sang resi jah nawi suto ing gara koco wonten ing balan upama wakmu ing Dorowati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kalian Kyai Semar kula kedah meksa dhateng paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng paduka Prabu kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo wakmu Ndorowani? Ora wani sebab opo? Wela. Malang kerik. Wis tak tekati. Yen ora entuk trima mati ning Ndorowati tinimbang bali ning Karang Kadempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kaya sing mburi kene tak buandhem watu sirahe muter. Aku iki romansa aku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu melu ngadeg melu malangkreke kok keliru. Lho keliru wong derajatmu ki batur kok malangkrek. Setyaki, ngoten iki. Ki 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 ki. Kok ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tak wedine apamu kowe dalah mati dening aku kena senjata cakra niku kersanipun pripun lha kowe butuh apa senjata cakra kaliyan Sekar ha ya wis kuwi gawanen tiwas mempeng tiwas ngombe obat ninggat. Alah melu senen iki ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap Nata ing Dorowati. Lho. Aturna nistaken dawuh.
Ning Lilanono, awakmu Indrawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo, kula dhereken rawuh wonten Karang Kadempel, Kanjeng Prabu. Bang mangaruna katine trane nganggo rapung kanika rasa keter kene dungane ngung lir wowo sing pine panca pepetoke ngayamono lha dal kontor joy kasinggihan mekaten po lho Bagong iki nggih sinuwun. Eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kiai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten garing Mandura. Lho. Ora diutus ning Wana Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine. Ingkang wigatos namung badhe munjuk atur. Bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menawa wae. Mong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluyane Rama Lata Majati jadi lemah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisa waluyane Rama Lata Majati jadi lemah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggolo, Kiai Alugoro, badhe kula suwun, kula boyong dateng Karang Kadempel. Piye? Manus maning jajalan, sekertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasi Semar Badranaya derajate kan ceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka. Wujude Nenggolo lawan Kiai Alugoro. Lah ngatasé mung sak derajat padukuan wae ke Taman Pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumahmu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggolo karo Alugoro? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Bodasmu kowe. Harus maring jajalan ora. Ratu ini bal-balke. Niki mengkari ento apa ora? Nek ora ento ndol tarjo ajeng ngamuk teng Mandura. Wae atala are ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Ku nak munene susrut nane kaya nggo sound system. Wae, wae. Kaget aku ngajen. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali. Mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeta Nenggolo karo Alugoro ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong krek kowe. Ayo bali ra. Aja mboyong Nenggolo karo Alugoro. Mboten, Bu. Ora pelek. Ayo, kandhane bapakmu roti aku. Kowe iso dikandhane apa ora? Kowe aja nentangi kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu. Kowe aja ngeyel karo aku.
kula sampun prasetyo dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan ora plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis larat. Kowe marang ngetangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Kaka Prabu, Kaka Prabu kula tri sabar. Apa iki? Marai ragayeng. Ana wis gayeng wis. Kakak Prabu kula tri sabar. Hush. Ngangkring. Wong edan ana kawan kok ya werna-werna Kakak Prabu sabar. Kresna. Inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalon kamurkaning pun kakang ing mandura. Kakak Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres? Lho, bener piye? Karang kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro, inggih. Senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah rupun Kakang. Inggih, panjenengane kengasta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, manut aku. Aturing para putra ke taman pegebluk. Pripun lek kula ajeng matur. Sampean mesine pirsa nek Karang Kadempel niku ayom mayem tentrem. Lah rak tenan to wah pancen mung dadi apus iki piye iki? Kakang Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Yo piye, tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula utaminipun Ndara Untadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan ing ngembadhipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sawinawuh wonten ing Karang Kadempel. Utaminipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satu murka ingkang pengawak soto Kurawa wonten ing Prang Bratayuda.
menawi Kurawa Sirna jagat mereka badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandum kabagyan ya katentreman. Kosek. Lah banjur gandeng cenengan Koko Prabu Mandura, kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuke ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye, Kakang Prabu? Sampun. Mangke Kakang Prabu badhe pirsa piyambak lalampahanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadi pun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedhama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah Sangkara Murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon to, Lur. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih Prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa Kresna Baladewa Werkudara padene Janaka pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ing jagat raya. Mula seksenono dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentrem ing jagat sawigo iki Semar. Ngaturaken panuwun Pukulun. Iya ya. Tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun. Wah, benang kakekku aku ngaturke panuwun, Pukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake. Lumantar lelakon manunggal kelan para Pandhawa. Nggih, ngesaken dawuh paduka Hyang Adipu. Ayo bali. Kurawane Jabali. Iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngastu wong kae iki lagi do rapat kok arep dikacu. Iya Petro. Ayo ayo, sengguni arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditelono. Mbangane diajar Durung Werkudara luwung tak ajar. Oh iya. Sikai bali kae. Ayo dite. Ora njaluk. Ayo mulai kono, mulai. Karto Manwar ngopo? Iya Petro. Ayo bali-bali kabeh, bali kura bali-bali ora bali awas e. Kok geger?
blek-blek dituthuki apa, Petruk? Adurna ajeng munggah teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Pajar nenggal. Kurawa, ora undurke. Eh lah ya syukur. Perkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sipat mbaran. Ora kula tepasi kok menen. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun pun pikantuk wahyu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugia tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.